Adil. Ayo Nata Tekoko. Nata urip. Ajur be. Apa iya? Eleng-eleng papanane ngendhuwur, tlatah ngayojo sawetan batur. Sing kondang dek kaplek lan tiwul, watu lintang apa watu kapur. Babakan seni aja maido, akeh sing kondang, akeh sing misuwur. Baran rakalan kuku. Iku kabeh papan wisata dik. Sadeng apa wedi apa? Cekake ora bakal kuciwa. Sidik mas ketoprake. Campur sari sekang gunung-gunung kidul. Iwala masing gunung kidul. Sing pasti pulang aku ra ngibul. Oi Nata Iya. Anin. Adel. Anggita, Nuri. Prita. Iyo. Tol kentol. Niki rendang Apa ketika Godhong jarak Aka ombo-ombo Baturi sugeng para pamirsa monggo pinarak ingkang sekeca. iki rendeng apa ketika godhong suruh aka ombo-ombo aturi sugeng para pamirsa sugeng rawuh ingkang sakeca.
punya teman mengko sore tak arukan mampir mas Brawan gunung kok ayu teman sesuk awan tak rembugane Oh bengi ya. Sesuk-esuk. ah halo boyo si Hilda Udah keras kok durung ngombe. apa turun mobil Ombe kono banyu sekara. banyu sekara Nyawa ngepantes mas yen melu kowe. oh yes Tak oh enten yes letaki layang-layang kata pakai benang satu dipakai tali siang malam dek selalu terbayang oh dirimu si jantung hati. Inga, pika, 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 pika. Oh, Nyos. Nyos. Hey. oh ya, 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 oh. Oh iya. Oh iya. Selendang ayam selendang maya yang dipakai anak gadis kesayangan. sayang Dicium pipi, dibelai, dikasih sayang lumayan. Hidung mancung rambutnya diikat sayang. Soleram, oh soleram, soleram, anak yang manis, Anak yang manis. anak manis, janganlah dicium sayang, kalau dicium yang marah pacarnya. Oh iya. La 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 la. Eh. Oh yeah. Eh. Oh yeah. Eh. Oh yeah. Nyos, nyos, lah. Os, Iyo. Inga. Ika. Iyo.
sepisanan kok aja citra ing janji yen to pancen tresnamu sejati. Putra Yudatama. Muda-mudi zaman sekarang pergaulan bebas riang, Cocok sama aku. tiada lagi orang yang melarang, tapi sayang jangan salah paham. Jangan suka memakan kacang sekarang kacangnya panjang. Jangan suka memilih bujang sekarang mata keradang. Ora bisa ngoceh pakanono telone gantung wong bapakne sing ora oleh anake wedok wis wani nambung teplon.
Yo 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 yo. Inga, inga. Pika, pika. Hei. Ayo. Sen isen isen isen. Isen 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 isen. Celeng ya, celeng ya. Celengan celengan. Gori ini reng dunduh. Apa? Gori. Anak-anak ganong ini anak gori. Ayo Leng. Gocel ya. Ngopi sik Leng. Seregi. Ana celenge ana. Ana celenge. Ana. Minum sih, minum. Leng, ajeng pentas mboten Leng. Perjalanannya adoh. Leng mlayu leng min kuru leng. Ya kasih jalan, kasih jalan, kasih jalan ya. Jalannya yang celennya belum jalan. Wo urung to. Urung teko. Nganu ngojek wae men cepet. Dalam perjalanan loh. Lali paling. Leng ayo leng. Durapi Piye? leng. Kok engko nyusul wae calenge. Pun dicowok mawon niku. Calenge nyusul wae ya. Ono asune ora jar? Jaket toh. Oh, Sopo? Nah, kayak. Itu ngapain itu? Apa sih? Mana? Ayo. Ayo. Ayo, isih mampir. Oh, karang yo sejenis kuwi yo dadi ngenteni lem bakar ya. Oh, jajan sik asune kan. Wis. Oh asik. Wah, asune yakek to iki. Oh, cocok iki. Tunggone Adel. Kayak tunggone Adel lho, Kek. Endi coba? Wani gadol. Dot, kelingan ning omahmu paling dot ngodot. Bahil kah? dalam. Suwe-suwe ket mau ngenteni iki. Ayo Siji. Kek, tunggone Eh, Adel, kowe Kek. ra ndelok kuwi tanda-tanda di dadanya. Tanda. Berarti mungkin le suwe iki tek nen kuwi. Apa- Ayo. Itu apa itu? Coba dijelaskan. Patofisiologi Cokot dilemut kayak mau. Dirongsen wae piye, Mas? Yo, Kawane gede. yo. Mabur. Ayo mabur. Kayak kelingan lho kayak aku ning ngono kuwi ning ngene codot kelingan aku. Monggo, monggo, Coba dipaske dot kon ngepaske pas kayake. Lipstick iki lho pas e. Yuk, yuk. Ojo ninggal aku trimo konceng. Wiwit budal Janjine bebarengan bareng weruh tapi abang terus kekira roliyane. Mbok aja ngece Mbok aja ngece Lamun ngece Kewale tepe burine Roliyane Mbok aja ngece Mbok aja ngece Lamun ngece kecelik tepe
mburi. Oh ya. Rian bawa sawer gak Rian? Pilek mah. Belum. Bideng. Hoi. Oh iya. Semangka hingga yuda tangke para kampomo sikra apa anggare garis angayahi termaning satria Yao, ao, yo, yao, wao, yo, yao, ao, yo, yao, Ya iyo. Rika cukat rangginas trampil Oh. Rekridane sanjata pantes kinarya usada anangge para satriya Yao yao yao. Yao. Ao yo. Yao. Ao yo. iya Ya iyo ya iyo. Oh. Ơi. Oh. Ơi. Oh. Ơi. Oh. walang kekek menclok neng tenggok mabur maneh menclok neng pari aja ngenyek ya mas karo wong wedok yen ditinggal lunga setengah mati. Omah gandeng ya mas tak saponane abot enteng tak lakonane walang abang menclok neng korong walang biru walange putih bujang maneh ya mas orang luyura sing duwe bojo ora tau mulih Calenge nyusul. Ya iyo andeng-andeng ya mas ana pilingan aja dipandang mundak kelingan kelingan dot Calenge mau sing telat nggih. Calenge sing telat. Mas. Sing telat dene. Calenge sing telat. ayo diberi
diberi sanksi. Ayo sini. Sini yang telat tadi mana? Orang nyegur ya kayak. Wis telat, neng juga saweran, ora nyegur. Iki lakon opo, Cah? Kadang yo Ayo. Sing di omah kok. Pak, karena telat, jadi nanti sawerannya separuh sinden, separuh celeng. Begitu. Betul. Itu ya Pak ya. Kok matanya merah kenapa itu? Apa? Kamu tadi tanya apa? Kok matanya merah kenapa? Heeh. Indikasinya pripun Pak Dokter nek matane itu, merah? Itu kelilipan. Oh, kelilipan. Atau keculek gitu bisa? Ini keculek ini. Iya monggo Mas. Nggih. Yusuf. Monggo. Apa? Gus Yusuf. Oh, nggih, langsung Segoro Madu. Nggih, monggo. Mas Enggar. Pliket ya. Nggih segoro madu pliket. Turine remen sing pliket-pliket. Laute yang apa? Nek bar dimatoni rasa jare. Nyen pirsa Mas Jakob nek laute sing kaya napa? Astagfirullah. Laute saya di DM po. Inga nakal, Inga. Mboten, Mas Jakob ingkang nakal. Monggo Mas. Nakal. Putra Yudatama. Wangi sepi, sunyo ruri, wewayangmu tansah ngrubeda ing netra. Kapangku marang sliramu, pengen nyawang saryane esemu. Suwung lewung mata bingung yen to pangke ing sarina ing sadalu paras mulir tirta mili Ngrembuyung tresno tuwing ati. sikat yo Pujaku kepangi peku, urung tresno yen karo sliramu. Kasmaranku lir segara madu. Nakales memanis sing cahayu. saya tipe rasa tresno uga sliramu tan citra kayung yen kasmaran segara madu Putra Yudatama. Oh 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 oh. Ada Dokter Inggar. Masih bersama Mbak Hilka. Inga, ada Mas Yusuf. Wangi sepi, Wangi sepi. donya ruri, wewayangmu tansah rubeda ing netra. Kapangku marang sliramu, pengen nyawang saryane esemu. Ayo, Pak Dokter. Suwung lewo. Suwuk lewung mata bingung Yen tak pangke ing sarina ing sadalu. Yo. Ulat mulir tirta mili ngrembuyung tresno
ning ati. Kepujaku gampange impenku urung tresno yen karo sliramu. Kasmaran kulir sakara matu nora kalis memanising kalbuku. Sayang dene rasa tresno muka sliramu tan citra kayunya kasmaran segara padu. Banter ke Mas. Apa pujanku kembangke impenku Senora kalis memanising kalbuku. Akan Sayang ini rasa tresno uga sliramu tak citra kayum yon kasmaran segara madu. Kayum yon kasmaran segara madu. Itu yang di belakang kepalanya sampai mau pitil itu. Oh iya. Baputak. Aku nek dadi kok Piye Jar? Hah? Oh, katresnan sejati. Iya, iya. Iya. Bar kuwi apa meneh? Kok dengaran iki pawange ora ayang. Oh, pawangnya kayak ora ayang-ayangan ya. Kademen. Lagi anyang-anyang. Oke. Satu mawar, satu ah. Satu mawar satu. Satu A. Heeh. Iki ana bintang tamu. Heeh. Iya. Tante teplot iki. Sik. Maware ndi yo? Tak sawur mawar tenanan nih. Miko Piye, mboten. Plot? Ah, jiji kok kayak maware. Ambilin. Heeh. Apa? Satu mawar, satu apa? Oh, satu A ngono ki. Coba kae. Dek wis Dari A. sembodo. Nah. Kok iki oke lho. Lah ra usan, oke iki. Ahe ping akeh iki. Weh, peng oke kok mon misi ping pisan kepiye? Wah, balekke giwe, balekke. Oh, yo sak isi. Ayo plon. Plot Iya. cekeng, plot cekeng. Ket mau pelan apa sih? Hah? Jenenge iki teplon. Teplon jenenge iki. Kan Heeh. kancane sote. Heeh. Kacane wajan. Wis salaman urung, Mas? Solet. Ayo salaman. Sudah. Kok ben ben kenalan karo Pak Dokter. Ya Allah aku Oh, sedih oh. dhewe jane Kok- kene kok- tenan. Heeh. Pak Dokter, suntik aku dong. Musike kudu muhrem. Gayamu tuh muhrem. Gayamu, Kon. Muhrem kok. Nek karo aku kuwi lagi udah muhrime. Napa pun dipangkas Tapi pun. cilik. Yo. Ayo plon. Iki sembodo. Saiki heeh. Genteni plon ning kudu nggo swara wedok ya. Wis. Ayo plon. Dadak ngempet aku. Dikempet sik coba. Lah piye Dewangi apa piye? Nek lanang piye suarane? Nek wedok dikempet sik. Nek lanang wedok piye? Nggih ampun meteng nang Pak. Lanang wedok. Ya nak gathuk. Ayo plon. Ada teplon. Ada aku. Aku gelas aja apa? Aku piring. Balerina cappuccino.
Yuda Tama. Idolaku. Au ah. Au au au. Tung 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 tahu. Ayo pelan. Janji tresnoti sekseni lita-lita ing tengahing wangi hati kang nandang asmara wong ayes paring usada Rembulan ing wayang tambahi kesing Buka sidik, oh, oh. Jos. Papujana ngendi dong ayu kata Yuda Tama lagi. Kue nak cowok. Oh, tenang. La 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 la. Sahur. Zo. Uang bagus ada sirat. Oh. Ya, oh. Aku tetap gendong kita. Oh. Zo. Gawe sewu rasa, tambani hatiku jiwa. Oh ya Kan Mas Trepno hatimu. Aku setia tentene seleramu. Ku bisa ketemu rasa suci manggiar ayu. Tresno suci manggiar ayu. Ya, ya. cuma kok mak Heeh. koyar lahiran Kok setting lokor, Mas? Baleni, koyar lahiran piye mau lek muni? piye gue mau Nguk-nguk. Nguk-nguk jare Pak Pur. beribun mau Mangga. J sampun. 3, 2, 1 puter Yuda Tama. Oh Ya. Bangun. Ayo. mari kita bekerja. Jager. Papi kerja, papi. Iya. Nadyan cilik butute dawa. Koye nang lirik sing pira-pira. Oh ya. Nata. Yo.
jaranan Jawa sigrak jogetane tansah anuju prana ora ketinggalan uga akeh kreasine putra yuda tama nyata pancen oke yo ayo Ayo yang daftar ayo. Nomor selanjutnya. Nomor antrian A35. Silakan memasuki poli jiwa. Adel Pak Bos, mau kemana Pak Bos? Ayo. kenangan di kerapiak ini kelingan yodot Yen arep crita karo sapa del yen ora crita kok tambah nelongso oh saya suwe kok ngene rasane sedina-dina mengatoni wae yen ora sambat wis ra kuat arep jaluk tulung bingung leku nembung nganti sok kapan bisa ngedep iki kasmaran kenyokang kepati-pati Tindak tanduke kalem rati kawe larang eseme gregetake yo ben mung ora apa-apa yen ati iki iso dadi leko dheweke teko lan kondo yen tresno piye-piye aku pasrah lan mira yo pulang yuk iya pulang yuk yuk kembang enceng-enceng kembange suradadu biyen renteng-renteng saiki ngajak padu embo ora weruh satruku ngajak wawo dina iki tak wenehi roti mari nak enak
Marmoyo ingsun timbali Sira Marmoyo ingsun timbali timbalono Marmoyo Raden Janaka Raden Darmoko dasar bagus kepara nyata Raden Marmoyo dasar bagus kepara nyata dasar sekti mandraguna Marmoyo ingsun timbali Marmoyo ingsun timbali timbalono Marmoyo Raden Janaka Samarinda Marinda mana kotanya Samarinda Marinda mana kotanya Balik papan jauh tempatnya kapan cari jodohnya kapan cari jodohnya dari muda sampai tuanya Marmoyo ingsun timbali Marmoyo ingsun timbali timbalono Marmoyo Raden Janaka sampun tangu angli para kula sampun tangu angli para kula sekar taji kasih ngedewa Bambang Paramati Raden Arjuna Bambang Paramati Raden Arjuna Muruk perang maring Astina Anggita kadya mimi lan mituna senadyan susah senadyan bunga kembange tresno iku susah bila koni senadyan ora janji tak tunggu tak antu seliramu kapan balik
Bali. Nggih, menika sampun. Nggih, sakmenika jadilan sampun bubar. Kantun sekawon. Hah? Segawon. Oh, masih ada toh. Oh ame-ame, belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Apa ame-ame, belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Oh, Iya. Ijo. Oh ya. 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 Ye. Malah ninggal jejak. Alah
go, go. Go, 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 go. Keri mah ya keri. Oh iya betul. Konyong-konyong koder karo kowe cah ayu sing bakul lemper bakul lemper lempermu pancen super resik tur anti laler yen ra betul sedina ning sirah liyan cintaku sekonyong-konyong koder peribasan turung temok wani padet modal bensin seliter motor kuta setaket tak ampiri ayo tajak muter-muter tiwas aku dandan mlitit rambutku lengone pomit malah kowe lupa plencing ora pamit mit temu lawan yen kon mikir ning awak nganti rusak rusak aja bonjero sing tak pikir jebule kaya ngono Selamat. oh yo Yo.
jadilan wiwit purwa madya lan wusana mangga sami saking naluri kabudayan seni tradisi dilewaken tempat sepesita dilewaken tangan sama. Makaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken wonten ing dalu menika bilih wonten tindak tentu ingkang boten nuju prana dumateng para rawuh sedaya langkung-langkung keluarga ageng wonten ing gumuk mriki kula atanami rombongan nyuwun sewu-sewu lumunturing samudra pangsami sugeng pepanggihan wonten ing sanes wedal sekali mereka tetap merdeka, salam budaya, lestari budaya kumatur nuwun.